Sik. Heh, kok dadi cocor iki? Jujur. Pakai J ya, pakai J ya. Iku saking ulama J, pakai J. awapi tutur alamate bocah kang gawe. Gak apa ya. Muka-muka kita bisa ngelambai dina akhirat. Mukanya mana muka kita bisa ngelambai dunia akhirat. Gak. Kulo nyanyi tak enak-enak no. Ono arek telu cilik-cilik ning gone kono nyawang tari sufi ambek ngene kabeh arek telu. Arek telu lho dhewe kabeh. Rene sayangku 3 orang kesini tak sangoni. Rene, nak gelem Rene tak sangoni. Gelem, sing gelem Rene, ya Rene. Arek telu Rene. Rene. Arek cilik lho, telu lho. 1, 2, 3. Rene, munggah Rene Mas, sayangku kene. Kene tak kene. Iki sing terakhir kok ngene model. Lah arek telu lho Bu, longgo wong telu ambek ngene kabeh. Kene Mas. Kene tak sangoni. Arek pinter, lanang-lanang. Iki, ya murah senyum iki sing iki. Sing iki rada sedih iki koyoke masalah akeh iki. Iki sing terakhir iki mbok piye? Wonten mic malih, ada mic lagi, nyambut ya, nyun sewu. Cek. Banter, cek. Oh iki. Ini pegang. Siapa namanya? Raihan. Nama panjangnya siapa? Muhammad Raihan Al-Husain. Nyarek kok kenteng kabel iki, Bang. Guyu, ayo guyu. Raihan dan teman-temannya. 3 orang ini dengarkan aku. G. Lho jawaban G. Iki lha apa sih sampe duwe masalah apa sih saya? Yo, sampean. Dan 3 orang dan 2 orang ini. Dengarkan aku. Kalau kalian bisa menjawab pertanyaanku 1, nilainya 100.000. Diomongin duit yang guyang. Kalau 2 berarti 200. Kalau 3 berarti 300. Kalau 4 berarti 400. tergantung berapa pertanyaan yang bisa kamu jawab. Tapi dengan syarat yang pertama, tidak boleh ada yang mendudukkan. Iya kok ora oleh sing ana sing ngandani. Nek ana sing ngandani berarti pertanyaan batal. Yang kedua, prono lho. Yang kedua, kalau ada yang mengandani berarti batal. Yang kedua, kalau di pertanyaan pertama kamu tidak bisa menjawab, maka tidak lanjut di pertanyaan kedua. Setuju? Kayaknya kancane coba. Setuju? Setuju. Kancane. Setuju? Wah, iki kayaknya paling tegas iki. Kayaknya balik nang rene. Iki apa kok metuntung ini? Sarung. Kamu cita-citanya pengen jadi apa, Raihan? Han, kamu pengen jadi apa cita-citanya? Hah?
Vokal. Vokal, Masya Allah, berarti suaramu enak Han. Saya coba solawatan ya. Mengko langsung tak sangoni wis. Gak usah pertanyaan pertama, langsung tak sangoni. Ayo nyanyi solawatan yuk. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ayo. Jari kepengen dadi vokal. Ayo. Pengen dadi vokal apa? Vokal band apa? Vokal solawat apa? Selawat. Vokal apa? Dipakai lagi. Vokal solawat ya saya. Ayo sik meneng kabeh nggih. Ayo Han. Ini selawatan apa? Sembarang, sampean isone selawatan apa? Nah, selawatan. Lagu-lagu Jawa iso ora? Alamate iso. Oh, Sunan Gresik. Ayo Melendi, alamate apa? Alamate ya, alamate. Sik meneng kabeh. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat. Sehan. Iku kaya wong duwe masalah akeh. Sing semangat. Nyanyi. Alamat ngono lho. Alamat. Ya kono sing ngrungokno nek vokale kaya ngono. Ayo sing semangat. Ayo. Alamat. Kurang semangat. Ala ngono lho, ayo. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing Keseretan. Ngene ngombe sik. Ngene. Ayo, Rehan duduk sini, ngombe sik. Ngene. Ngene ngombe. Nah, ngombe. Monggo Yai. Monggo. Cukup sehan. Nah, ya monggo Yai. Ya monggo. Masya Allah. Alhamdulillah. Monggo Yai, lanjut malah Yai. Monggo. Yuk, kandihen lisane anut ngendikane kapindo mulya akon ing wong tuwa langsung kaping 3 ase ing bocah cilik-cilik uga manang setula orang gawe bace. Gak apa-apa, ayo. Kaping 3 ase ing bocah cilik-cilik uga marang setula uga gawe bace. Kaping 4 Kaping 4 ngamal anut ing ilmune dadi petanggung jawab ora ngaulane. Iku saking ulama gawe pitutur alamate bocah ikang dadi cucuk. Sik. Kok dadi cocor iki? Jujur. Pakai J ya, pakai J ya. Iku saking ulama J, pakai J. gawe pitutur alamate bocah ikang gawe Gak apa ya. Muga-muga kita bisa ngelambai dina akhirat. Makanya Mana muka kita bisa ngelambai dunia akhirat. Gak apa-apa, tak sangoni 100.000 buat kamu. Tepuk tangan. Ayo sekarang lanjut pertanyaan apa sudah? Pertanyaan. Oke, iki lapo sih melu.
Ayo lanjut pertanyaan ya. Berapa itu uangnya? Ojo dipeltek-peltek duit terus. Ayo, ya, dipegang gitu aja. Oke. Untuk pertanyaan kamu, orang oleh ono sing iki lapo. Tidak boleh ada yang mendudukkan. Jagani orang oleh ono sing dudukna sampean rene, pindah rene. Pindah rene. Nah, rene. Arek kok lucu. Untuk kamu, tapi kamu sudah dapat 100.000 ya? Ya oke nih, kamu tunggu sini dulu ya. Ayo kamu. Ayo siapa disek? Ayo siapa dulu? Ayo sampean dulu. Siapa namanya? Dipakai mic-nya. Ini model lerek tambah boyo. Ayo pakai mic-nya. Ayo namanya siapa? Ayo, kicik oleh kiki oleh 100.000 ki ya Allah wetenge kira. Ayo, siapa? Namanya siapa? Fahri. Oke. Fahri, kamu cita-cita pengen jadi apa, Ri? Dipakai mic-nya. Gawian mic-e. Pangson. Hah? Apa? Apa itu? Apa? Ri, yang jelas sih. Tukang son. Tukang son. Ya. Gak apa-apa, tukang son duitnya akeh. Li, kamu tak kasih pertanyaan, nanti kalau bisa jawab dapat 100.000, oke? Yuk, didekatkan mic-nya, jangan ditaruh di situ. Ayo, sing bagus. Pertanyaan pertama buat kamu. Siapa nama ibunya Rasulullah? Brono. Dipakai mic-nya. Siapa namanya? Gini, kamu bisa nyanyi lagu ini enggak? Kanjeng Nabi. Siti Aminah. Siapa namanya? Siti Aminah. Jare sapa? Siti Aminah ta Siti Khadijah? Kabeh. Apa maksudmu? Ayo dipastikan dulu, yuk. Kanjeng Nabi, ayo dipakai mic sayangku, yuk. Kanjeng, ayo kawin mic. Ayo. Yuk, Kanjeng Nabi dipakai mic. Kanjeng Nabi Muhammad, ayo dipakai mic. Ya, Kanjeng Nabi Muhammad ana ing melorot terus to sak maulud tahun gajah ibune Siti Aminah romone Dua karone Siti Khadijah Siti Aisyah. Jadi ibunya Kanjeng Nabi Siti Aisyah, Siti Khadijah apa Siti Aminah? Dipakai mic. Siti Aminah. Siti Aminah, wis tepuk tangan. Nah, oleh 100. Ya wis. Wis sampean mudhun sik ya. Arek pinter. Wis laporin. Sampean wis iku tok apa tambah maneh? Tambah maneh enteni kene. Siapa namanya kamu siapa? Iki. Iki apa Kiki? Kiki. Iki lapo tangane kok merusut ning mburi. Kiki. Kelas berapa sayangku? 3. Kelas 3. Cita-cita pengen jadi apa? Polisi. Jadi polisi. Tepuk tangan. Berarti meneh koyok polisiku, bapak polisiku. Kamu pengen jadi polisi apa? Ojo muni polisi tidur. Kamu pengen jadi polisi kenapa? Dipakai mic. Polisi kita tegas loh. Ayo. Kamu kenapa kok pengen jadi polisi? Aduh keturun iki koyo.
Ayo, kamu kenapa pengen jadi polisi? Kamu kenapa kepengen jadi polisi? La haula wala quwata illa billahil alil adim. Afdhalu dzikri fa'lam annahu. Oh, ditahlili wong sakmene kae lho. Ayo, kamu kenapa kepengen jadi polisi sayangku? Ya wes rapopo. Ya wes, pakai mic-nya ya. Sekarang pertanyaannya adalah bacakan doa mau masuk kamar mandi. Sakit betul? Bisa? Oh bisa itu, bisa. Ayo, bisa kamu, ayo. Bismillahirrahmanirrahim, yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khaba'is. Tepuk tangan. Kok kaya ora bahagia ngono ora duit. Rencana duitnya kayak itu Mbak Sopo? Disimpen. Alhamdulillah. Ibu teko apa ora nang kene? Ibu teko apa ora nang kene? Teko ndi ibuke? Ibuke sing ndi ibuke? Lunggone ndi ning kono. Wela ibumu full senyum iku lho oleh duit. Menesuk tuku lombok. Ya wes, tepuk tangan untuk siapa namamu tadi? Iki, tepuk tangan dulu. Alhamdulillah pinter. Baik, alhamdulillah. Mari kita lanjutkan pengajian kita, nggih Bu nggih. Jadi kita akan dimintai pertanggungjawaban atas beberapa hal. 4 hal yang akan ditanya. An umrihi, digunakan untuk apa umur kita? Itu yang pertama. Yang kedua, an ilmihi, digunakan untuk apa ilmu kita? Ilmu sing manfaat niki lho gawe apa? Yang keempat, an malihi. Amale awak dhewe ning gone donya iki lho. Tenggene donya niku amal ibadahe pripun? Amal hubungan kali Allah pripun? Amal hubungan kali menungsa pripun? Cek, pakai mic-nya cintaku. Yai, sudah siap Yai? Samen kan tadi dapat 100.000, kan minta tambah toh? Tak tambahin. Tapi harus bisa menjawab pertanyaanku, oke? Siap? Siap. Samen tadi cita-citanya mau jadi apa? Vokal. Nak vokal suaranya kudu lantang. Siap? Siap. Oke. Pertanyaan pertama, kamu kelas berapa toh? 2. Oh kelas 2 SD. Alhamdulillah. Nak kelas 2 berarti ini ya. Pertanyaannya 1 ditambah 1 sama ditambah 736 dikali 537 dikali 73 dikali 923 dikali 1250 dikali 0 sama dengan karo. Karo. Ya wes rapopo. Le, kamu biasanya tahu nggak? Kamu tadi tahu nggak siapa nama ibunya Rasulullah? Tadi lo temenmu. Tahu. Siapa? Siti Aminah. Siti Aminah. Kalau istrinya Rasulullah? Siti Khadijah. Siti Khotijah. Oh iya. Ya kalau nama putri kesayangannya Rasulullah? Aminah. Aminah. Nah ibu sapa ibu? Piye. Pelan-pelan. Ayo. Nek anake Aminah. Nek ibuke pelan-pelan. Nek anake Aminah. Nek ibuke Fatimah. Nek bojone sapa muni umilai-ilai. Ayo pelan-pelan. Nek anake Aminah. Nek ibuke Fatimah. Nek istrinya
dijawab. Nek istrinya Fatimah. Fatimah maneh. Oke. Saiki coba kamu nyanyi ki Kanjeng Nabi. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Pintar, mantap. Nabi Muhammadin akhire ana ing Makkah dina isine rolas maula Taune taun gajah taun gajah ibune Siti Aminah romone Sayyid Abdullah garwane Siti Khadijah karo Siti Aisyah. Oh. Siapa nama ibunya Rasulullah? Nyanyi sih, ayo. Kanjeng Nabi Muhammad dilahire Ana ing Makkah dina Isnin rolas Maulud taune taun gajah taune taun gajah ibune Siti Aminah kok isyah lho Aminah romone Sayyid Abdullah garwane Siti Khadijah karo Siti Aisyah. Oh. Siapa nama ibunya Rasulullah? Siti Aisyah. Sedih aku. Ya wis. Tak ganti weh. Pertanyaane, bacakan doa mau tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika Baleni. Bismika Allahumma wa Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tepuk tangan. Wis apa maneh? Wes apa maneh? Wes apa maneh? Maneh. Ibu hadir apa ora nang kene? Ibu ora melu. Nang pundi? Ning omah. Ning omah. Ngapa? Turu. Bapak ora melu. Ora nandi? Ning omah. Ning omah. Ngapa? Turu. Lah sampean mrene karo sapa? Oh, karo kancane mau loro iku. Ora. Lho. Piye to, Le? Piye? Sing sampean rene mau karo sapa? Ibu. Karo ibu. Lho. Oh, jare ibuke ning omah. Iku Umi, anjena Umi. Umi. Sing ibunya yang mana? Sing ibuke ibu apa Umi? Umi. Oh, berarti ibu kandunge ning omah. Sing ning kene? Mbah. Oh, sampe nek nimbali mbae ibu. Alhamdulillah ndi mbae. Oh, menika mbae ya Allah. Mbahmu lho murah senyum gak koyo sampean koyo wong sedih. Ya ora apa-apa tak tambahin lagi ya. Oke. Terakhir apa maneh terus? Terakhir. Le, sampean dongakne aku sing apik-apik langsung tak sangoni. Muga-muga kae doa sing akeh keparingi kesehatan. Muga-muga kae kae jodoh, muga-muga kae. Sik ta lah. Ngene lho. Dungane sak siji-siji. Ngene. Muga-muga paringi kesehatan. Kok ngomong amin. Ngono. Ayo pelan-pelan. Muga-muga keparingi kesehatan. Amin. Muga-muga kae doa sing akeh. Muga-muga kae jodoh sing akeh. Piye iku? Jodoh akeh piye? Maksudnya jodoh akeh piye? Sampean besok tak doakan jadi orang sukses. Amin. Sing soleh. Amin. Bojone ayu. Amin. Solihah. Amin. Sampean pengen bojone kepiye memang? Saonoke. Oh saonoke, ojo saonoke. Sampeyan mau ndongakne jodohku akeh, sampeyan tak ndongakne jodohe akeh.
Lebih ya yo nak jodohe akeh. Ya mboten, berarti sampean ndongakne aku tak ndongakno oleh bojo sing saleh. Ngono ae baleni. Muga-muga kayak kesehatan. Amin. Kayak sukses. Amin. Muga-muga kayak jodoh sing soleh. Amin. Muga-muga panjang umur. Amin. Muga. Iya. Oh sudah ya wis tepuk tangan untuk Rehan. Berapa Han? Duitnya berapa? 300. 300. Paringno ibu nggih. Moh. Lah ngopo kok mau paringno ibu iki? Dicelengi. Paringe umi ning omah. Paringi nggih. Paringno nggih. Hah? Kok ora ikhlas ngono modele? Emang sampe nyelengi gawe tumbas apa? So apa? Nggih. Ora oleh. Kayak itu HP. Oh, ini uang ini boleh digunakan untuk apa? Tumbas jajan, tumbas panganan. Kayak nyelengi kayak tumbas HP, soalnya mana damel belajar boleh. Top up FF kalau oleh. Ora oleh lho, ayo. Tenan lho. Tenan lho. Iki lho wetenge lho. Ora oleh. Duwite jeblok. Tenan lho, ora oleh lho. Nak gawe tumbas jajan boleh. Gawe tumbas bakso boleh. Gawe tumbas panganan boleh. Beli sepatu, beli baju boleh. Nek top up FF oleh-oleh. Dijalangi gawe ben tuku HP, kepengen HP-ne gawe belajar, gawe kerja boleh. Setuju? Setuju? Siap? Siap. Dadi anak soleh siap? Siap. Dadi anak berbakti siap? Siap. Jodohne akeh? Gak siap. Ya wes tak tengahno dadi anak soleh. Tepuk tangan dulu untuk Rehan. Kena mikir? Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya pinaringan anak-anak soleh-solehah kabeh. Soale anak soleh-solehan iku nyenengno wong tuane tenggene donya, ugi tenggene akhirat. Ngoten nggih Bu nggih. Dadi Dek ngapunten. Sedaya akan dimintai pertanggungjawaban atas 4 hal. Apa saja itu? Yang pertama an umrihi, ditakoni gawe apa umure. Yang kedua an ilmihi, digunakan untuk apa ilmunya. Yang ketiga an malihi, bagaimana amal perbuatan kita. Yang keempat an jismihi, digunakan untuk apa ketika kita sehat. Ya Allah soleh ya, jadi pinter arek ya, pinter ya le. Hei, lama rambur iki muni kok duitnya gak nyawer. Wes dadi anak soleh, akan dimintai pertanggungjawaban atas 3 an ilmihi, an umrihi, an ilmihi, an malihi, an jismihi. Pripun halah duitnya lugur. Bagaimana caranya kita gunakan umur kita gunakan ilmu kita gunakan kesehatan kita gunakan perbuatan amal baik kita gawe sing apik-apik. Ngoten nggih Bu nggih. Mugi-mugi sedaya pinaringan anak-anake soleh-solehah kabeh, anake sae kabeh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir